wala yatafakkaru fil maut. Orang-orang yang terlena adalah muammilud dunya, ngene pokoke dunya tok. Nyuwun sewu lho tak baleni, bukan tidak boleh. Tapi wal mautu, kematian selalu mengancammu. Wala yatafakkaru, dan kita enggak pernah berpikir tentang itu. Nek ngene iki aku pas tek lek malaikat jabut terus piye? Piye nek bertanya ke belakang. Aku wis diamal apa ya? Aku duwe aset apa sing iso dimanfaatkan untuk publik, sing aset itu jelas manfaat apa ya? Anakku wis tak tinggali amal apa sing iso mbahagiakno aku setiap saat dan setiap waktu. Pendidikan apa yang sudah saya tanam? Ini pertanyaan sing kudu terus sok pikir. Supaya apa? Dunia tetap digayuh, ning akhiratmu tidak dilupakan. Niku sing penting. Niki beralih. Rodok-rodok sedikit gerayang-gerayang awak, tapi bukan seputar orang tua. Abi Dzarrin ini ngendikaaken ada 3 hal yang membuatku gumun. Dari kegumunan itu aku bisa tertawa. Jadi aku gumun karo perkara telu, banget gumunku aku malah iso guyu karo dhewe. Nomor 1 perkara sing guyokno aku, perkara aku gumun muammilud dunya wal mautu yatlubuhu. Aku gumun wong kok pikirane donya tok, wal mautu yatlubuhu, padahal kematian selalu mengancam dan tidak akan pernah lepas dari dia. Tapi dia bayangannya selalu donya dan donya. Nyun sewu, bukan tidak penting, ojo salah loh. Nyelehno pembahasan matematika dan meletakkan tema ketuhanan itu doa dewi. Iki bukan bahas bisnis. Aku ngerti bisnis. Ini ngomong ketuhanan. Iso kok angen-angen. Kira-kira nong iso mati saka kematian ra? Lepas saka kematian ra? Tidak akan pernah mungkin. Tidak akan pernah terjadi satupun makhluk sing iso ucul saka ancaman kematian. Dan mesti mati niku nganggo jatah waktu sing ora iso dinyang. Tapi nek materi ini tidak dapat, mungkin besok pagi bisa dapat. Tapi nek mati saiki yo saiki. Yang jadi tolak ukur kita berpikir ojo sik kebanteran. Bukan tidak penting. Wong dunya iku fasilitas go mangkat bahagia ning akhirat. Tapi nek sampai lali wal mautu yatlubu, kematian mengancam dirimu. Padahal kematian adalah garis terakhir untuk bagaimana dirimu punya kesiapan sowan ning Gustimu yang penuh dengan pertanggungjawaban dan pertanyaan. Nek takoni, iki nek dikaji dawu akalmu malah tutup. Quran itu selalu bilang, dan saya mengulang-ulang kalimat itu. Wa tarzuku mantasa yarzuku tarzuku tak ya. Niku khitope, target yang dibahas niku Allah. Hanya Allah yang memberimu rizki. Titik. Nggak ada koma, nggak ada alinea baru. Titik. Ini pancatan. Ini dasar awal untuk dirimu duwe yakin. Selepas yakin baru Anda jadi pemain pembisnis. Sebab sandaranmu, patokamu wis Gusti. Maka bisnismu meh hasil, meh ora hasil Anda tenang. Sebab yakin ana tarzuku mantasya, yarzuku bi ghairi hisab. Oh Allah leng maring hari ini saya digawe ora hasil sih. Patokamu Gusti Allah. Nek patokanmu akalmu, karena skill saya kurang, karena partner saya tidak bisa dipercaya. Waduh niki beda lagi nih. Temanya Anda bahas skill nyambut gawe dengan tema ketuhanan ini harus terpisah. Tapi kudu dinggo bareng-bareng. Atimu dipondaseni dengan ketuhanan, skillmu, kemampuanmu iku dipandu karo akal sehatmu. Nek mboten ngeten lah urip goncang. Sebab 2 file tidak dipakai. Atimu sakalmu ora kok bareng. Akal tok wong mesti ngresah. Aku ngerti dihapusi koncoku kae dibeli tok. Aku jane duwe kemampuan. Sayangnya ra ndek modal. Terus golek alasan. Sing akal sekira iso ngangen-ngangen. Ndek lali nek kabeh niku hanya ada satu remote control yang bisa diklik antara ya dan tidak, itu tunggal milik Allah. Niki sing kudu kok goceki. Urip nek goceki niki mun wis tenang-tenang. Kok ora goceki niki, mane mani atamada bi aqlihi dhalla.
siapapun, secerdas apapun, sepinter apapun, punya skill sehebat langit pun, dolla bi akli. Kok hanya akalnya yang dia pakai, mesti kesasar. Mesti kesasar. Sebab tidak punya panduan ketuhanan, tidak punya panduan ketuhanan, kesasar. Ya niku wau, ngangen-ngangen nih. Wah iki salahku nduk apa? Boleh bahas teori bisnis dengan golek kesalahan, boleh. Tapi nek nglirwakno meninggalkan kekuasaan dan kemampuan juga keinginannya Allah atas semua hambanya, Anda salah dalam bermain. Cacat neng ketuhanan yang Maha Esamu, Anda hanya mampu bersosial. Anda mampu bermasyarakat, neng orang mampu berketu. Iki nek cara wong ngaji Pancasila kowe wis salah Pancasilamu. P4mu ora tau ngaji, salah total. Sebab sebelum ke sila kedua ketiga Anda harus belajar sila pertama. Dan ini wajib sebab diletakkan paling atas. Urip yang ngono. Kok wis dipondaseni dengan sila pertama, sila berikutnya aman. Mesti aman wis to. Lah sampean meh ngakal mukadar. Nduk atimu ana Gusti Allah. Ngene iki tah dosa. Bisa terjadi. Sebab Anda punya sila pertama ketuhanan. Iki pencemaran nama baik mukadar. Ya ora mungkin aku ngomong. Aku ngomong elek-elek karena aku tidak berketuhanan. Tapi yang tak sengaja ngaku syariat iku. Krungu ya. Aku serik. Lah serikku nek nduk omah kurang banter nek ngene kita unek-unek. Jadi sampeyan iki aja nglampiasno serik. Utawa aja ngopeni serik. Tiru wong tuamu ta, utawa dirimu yang jadi orang tua. Anakmu nuwakal niku sesaat. Berapa detik kemudian kok sadar ya jenenge bocah. Mesti ngono. Lah, praktek ini ketika kok cakno bermasyarakat, bersosial, alangkah gantengnya hidup ini. Tenan. Lah nek ngomong jujur aku asline kok etrek-etrek ping pirang-pirang. Kulo niku sering krungu. Iku lho utange pirang-pirang. Anak buah sapa no yo? Ngetrek-ngetrek mboten. Tapi saya enggak pernah jengkel, biarkan. Iku ora urusan dia. Wong aku ora pernah sing njaluk utang karo wong iku kok. Adapun nama itu dicatut untuk dikonsumsi jadi nama-nama ya tidak masalah. Ini konsekuensi. Urip kan ngoten. Lah kowe ora iso nderokno. Wah akhirnya wonge kok parani. Kowe ora ngerti aku kowe. Karo gue brem. Lah terus ngapain lapoli? Wong kenal pideng kowe ora kenal kowe kok. Apa ngomong liyane. Ora usah tak ora krungu kowe. Iso tok pideng-pideng lha apa. Lah iku didono serik ati. Ning serik niku biasane ora guyu. Lah aku nek serik mbek guyu menawa ya ora. Kowe kan ora. Wong ora perlu ngoten lah. Mencoba menyalahkan diri sendiri itu paling tepat. Wong wedok-wedok anggere sing lanang ora ngeki duit terus mleding. Anak aku malah lah. Pak nek dangu mboten nyukani harta, Pak. Mas mboten nyukani harta. Mriki kula leraken. Enak ra? Ngono kok emoh. Lah bareng sing lanang lagi rono, bayar. Nek rene gelem bayar. Rono. Rono bayar. Karo bojomu ora tau kok bayar. Lah niku lho lembute Islam. Betapa toleransinya Islam. Satu kali beli boleh pakai seumur hidup. Rino wengi esuk sore. Ora usah mepe, ora usah godhok, ora usah ngedang. Lha ngono kok ijik emoh lho. Legalitasnya mudah dan murah. Saya terima nikahnya sah. Lek piro? 50.000, 200.000. Nah nduk kono, piro kir? Sing tahu sapa iku? Piro? Tarif terbaru update. Itu ada orang ngaku. Ketu ijo iku Bani Israel iku. Tiga ke atas dah. Senengane anggere golek nek wis mulih turah-turahan iku apa? Jadi Imam Abi Dzar memberi satu masukan pada kita.
tentang apa yang terjadi pada diri kita. Mu'ammilud dunya ku pokoknya polo rino wengi is kuwi anane. Ora kok kesuk aku nek mati. Sawahku sing kono nek nggo apa? Wah anakku bangun musala ya ora mungkin. Mulang ngaji ya ora mungkin. Trimo tak titipno ndeke wong penggaweane sembayang ya ora mungkin. Lah nggo apa to? Berarti harus tak alokasikan kepada tempat di mana tempat itu kelak membahagiakanku. Bukan ora sayang be anak. Anak tak bagai. Mosok iku tak brukno anak meneh. Berarti sampean salah peletakannya. Meletakkan pembendaan dunia yang tidak bisa jadi aset akhirat niku akal tidak sehat. Mulai kiai-kiai kuno duwe tanah duwe apa paling gue bangun pondok, paling gue nambah kamar cah pondok, paling gue fasilitas umum. Niki akal sehat. Dan yang awake dhewe ora. Wis anggere anak putu bukan tidak boleh. Maknanya mu'ammilud dunya kita terlalu ke sana. Sehingga wal mautu yatlubu kematianmu yang mengancam setiap waktu ora pernah kok persiapkan. Padahal durasi waktu setelah jeda kematian meronomu sangumu kudu triliunan. Nek di duitno. Lek duwe amal apa awake dhewe? Ahli ibadah. Wong jam 8 sampai jam 4. Ngono kuwi isih status ibadah niki damel nafkah anak bojo. Niku rak ngajine mubalek. Ganjaran beda dengan saya, nggak bisa jadi ganjaran. Nek anak bojomu nggak bisa ikut ke surga, apa jadi ganjaran? Nggak bisa. Mereka nggak nurut karo Gusti Allah, jadi ganjaran. Ganjarannya nginfakno tapi untuk akhiratnya no. Ngoten lho ngaji niku sing jelas. Kadang kok anggere blidok separuh. Nafkahimu anak bojo iku ganjaran. Kok dikai titik? Masih dalam tanda kutip, Lek. Nek memang dia bisa kita arahkan, bisa kita ajak bareng-bareng mlebu suar, yakni taat mbek Gusti Allah, taat mbek Rasul. Kan ngoten. Lah nek aku mending sedekah mbek wedhus. Nek duwe anak iso didol. Lah nek sing brengkel bojomu ape kok dol? Anakmu brengkel ape kok dol? Ya kiamat ra. Nah, kula ngomong ngeten iki apa? Mencoba kita berpikir sing logis. Agama niku iso dilogikakno, iso diangen-angen nganggo nalar-nalar matematika niku saged. Akhirnya kita memahami Islam itu mudah, meyakinkan diri tentang apa yang tidak terlihat itu ya mudah. Kadang keblidok ganjaran awake dhewe. Walaupun itu iya, tapi perlu pembahasan lebih lanjut tentang ikhlasmu, tentang apakah ada hal-hal kecil yang merusak amalmu. Ibarat kan kudu dikaji. Lah dadi temenan, ibarat amal di full nolah dadi temenan. Aja dibahas separuh secara tekstual, secara harfiah, diterjemahno. Lah ngaji niku sing rokok terjemah. Pokoke nek ngene entuk ngene, niku wak terjemahan. Yo sing lebih rono lah ra ngerti. Oh, berarti tidak bolehnya di sini. Lo sering ngomong, kerja di tempat saya 1 hari 100.000, itu jenenge ngaji terjemah. Neng kono padahal ono tafsil perincian minimal S1, minimal punya pengalaman kerja, minimal duweni skill. Kan mesti ono ngoten nih. Lah nek angger 1 hari 100.000 kabeh mlebu ra iso apa-apa kok bayar? Kok bayar? Mbok kon gaji ukuran diameter 70 cm ternyata orang ngerti kayu, orang ngerti ongko. Itu bener? Nggak bisa ini. Perlu diperluas lagi. Biar nak ngono bayanganmu. Duwe bojo, era. Terus urip nyaman, penak. Saiki pinu. Ora jujur pinu. Penak kir. Ora usah ngangeng kowe. Wong bare sik ana sing rak wani mulih ngono. Kowe kadang ndelok ndok pondok. Jetung, calanang-lanang ora cawe nduk malah calan jetung gene. Anu disune. Ape ana uleman 17 akal kula mboten kiat. Kasus ringan kok. Sik kok pikir rabote ngono kula lapot akhir. Iku urusan ringan sih. Barang sing ringan neng dunia niku anggap semua ringan. Sebab semua difasilitasi dan bendanya nyata. Mulai sing paling angel lu bahas iman. Orang nyoto kabeh.
Kok billahi wa malaikati wa kutubi, mana Allah itu? Mana malaikat itu? Mana kitab-kitab itu? Ora ana kabeh. Wal yaumil akhir, mana gambaran kiamat itu? Neng kon ngimani iki sing justru perlu diperketat sebab barang ora nyata, neng kon ngandel sepenuhnya. Materi kok dadak kok ndel sik ngopo? Wong golek duit ya negara wis nyetak duit. Golek penggawean semua lahan pekerjaan disediakan. Lah kok iso kok pikir rabotmu ngono iku lho apa? Kalau mbok sing rada urip sithik. Golek piting ora usah golek kali. Wong cedhakmu ana kali. Najan dalile muni Gusti Allah wis rak gawe piting. Sing nyata niku aja terlalu diperberat. Sebab barangnya nyata. Nek barangnya ora nyata, lah niku sing abot. Siksa kubur, pertanyaan kubur, ditangekno saka kubur, ana hasr, ana nasr. Digiring bareng-bareng ning mahsyar. Iki ngen-ngenen. Walaupun tidak nyata bisa kita lihat untuk hari ini, neng iki bakal fik dan real terjadi. Sebab iki bagian saka iman. Ini bagian dari sila ketuhanan yang Maha Esa. Wah, ora iso mikir wong nek moro-moro wong baru di kuburan mawon. Wong niku sampai ketika sudah di sana niku sampai krungu srek-sreke serendale koncone. Niku ana argumentasine. Nek bayangan seperti itu berarti dirimu hidup. Lah, ketika hidup bengokmu ana sing krungu. Lah disinilah letaknya bagaimana kita jadi anak, bagaimana kita jadi putu, cara membahagiakan beliau-beliau yo dengan cara seperti ini. Neng sing angel kuing rogoh sak. Angel setengah mati. Padahal kanggo wong tuamu lho, statusnya ada ikatan darah. Statusnya aja gen jelas, kenapa masih sulit? Pertanyaannya, ketika ada ikatan darah saja sulit, apa meneh dikon ngrogosak ngurusi sing ora ana ikatane darah. Ning ora ana ikatan darah justru lebih mudah. Ketika narik ngono sulit ora umum muni ngono. Pelaku kok jawab ngono nganggang. Ngono ya, Ker? Saestu. Dadi wong wedok niku dukung wong lanang. Mane kudu inten komunikasi. Iki nek Pak Emeh tak kirim piye, Dik? Ora apa-apa. Iki ana duit kanggo iku sik. Aja lah anu kebutuhan iki stroke lapurane ngene iki wolak-walik nganggo folio. Iku wong wedok. Meneh suwe rak tau mijeti. Muni ngono wis langsung mrekutuk sing wedok. Mane kancane ngopi pijet iku aja diladeni. Wong ora patek bayar wae. Etok-etok muni sibuk. Etok-etok muni nduk omah wis ngono wae kok. Kowe ku ya kebangetan. Ngerti kancane tukang mijet njugul langganan. Bayar ya moh matamu. Ndelok tegel narik, tapi nek teko angen-angen mosok ping 5 rek blas. Mulai ikatan tanpa mangan tanpa nah ya sik kebangetan maksud kok ditarik wae. Sing biasa langganan Saipul di wonge. Ha iku langganan niku. Berarti nek gratis ora duk pegel sithik etok-etok lara. Karo Naim, di Naim. Wis pijet nunut micek sisan. Lah kadang awake dhewe iku lah niku lho makna sahabat itu seperti itu. Kita bisa iso memberi kanca niku nikmate ten mriku. Lah ketika nama sahabat saja kita seperti ini dilakukan aduh-aduh ke omah ora karena apa-apa karena melu donga lah otomatis nek niatmu mbek melu hormat wong tuamu dhewe najan bukan pemodal dirimu tetap untuk bagian sebab ajaran sayang wa ila jami'il mu'minina wal bersolat kan diajari kasih sayang sampai Nabi Ibrahim donga ning ngono Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa liwalidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab. Niki Nabi Ibrahim, seorang nabi yang punya kapasitas tinggi. Khalil. Jadi beliau niku mpun master. Sebab ketika
dipasang toga. Napa jenenge wisuda niku untuk Al Khalil. Niku wae nek ndonga ijik nyangkut walil mukminina yauma yakumul hisab. Sok nek empun didekno lanjrat diinterogasi dipertanyakan wong-wong mukmin kabeh jenengan ngapunten. Niki Nabi Ibrahim. Berarti awake dhewe untuk keleberan donga. Lah begitu juga ketika ngeten iki kita pun melu niru donga-dongakno wong mukmin kabeh. Terlebih kita punya orang tua, duwe kakek moyang. Ngeten iki kadang semangat sedina, kesuk nglokro meneh. Sebab dunia niku sirkulasi. Wong niku kadang iso semangat sebab ana pembendaan go semangat. Akhirnya ketika tidak ada materi dia nglokro niki salah loh. Wong tuamu mbiyen ketika ngupakara jenengan kere utawa sugih tetap sekolahnya dibayar ta? Ora mungkin wong tua alasan, anu nduk nang Pak ra di duit, sekolahnya wis ra usah dibayar ya. Gelem. Ora mungkin. Begitu juga kita memperlakukan beliau, ojo duwe alasan untuk memperlambat bahkan menghentikan aktivitas baik itu. Walaupun wis kok lakoni padha ngono kuwi, urung mungkin pernah bisa memenuhi bektimu sayangmu mbek wong tuamu. Urung mungkin. Tidak akan pernah bisa. Ila yaumil qiyamah. Rumangsamu kadang anak itu karang ngajine separuh itu repot loh. Ibu itu lebih prioritas. Bener konteknya ngono. Jur lek memahami wong tuamu lanang kok gampang akeh. Ini akal goblok. Ibumu iso ngupakara dirimu di rumah, menyusui di rumah, kuwi perkara subsidi pakmu. Krungu kupingmu? Ora krungu tak linggis sisan kowe. Bareng ngaji dalil ibu lebih prioritas, akhirnya pakane digapah. Niki polo-polo goblok. Ngene iki lho sing bahaya. Pak ora penting dalile ta ora patek ana gendeng. Wong lanang niku mencoba dengan sentuhan kehakikian wong lanang tak karo wong wedok. Wong lanang itu sebetulnya lebih lembut loh. Cuman dia tidak pernah berperangai dan tampil lembut mboten. Ana laporan leman Pak Pitu ya ngerudut. Tapi poloneh muter. Lah wong wedok goblok wong karang ora kenal sing lanang. Diomongi bisu budek kowe. Wis langsung don kok. Kayak kudu mati kok, cuman kan tampilannya memang lo ganteng. Dut. Sing ngopeni manuk mbek makani manuk. Kayak glah. Neng polone urip, wong lanang sing temenan lho. Nek ora ngono berarti kowe lanang-lanang mbuh ora arti wis statusmu. Perlu dipertanyakan ulang. Biasanya ana instruksi uleman niku langsung akale munyer. Sampai nek ana gawean ngarang. Iki pelem woh iki didol kena ta ya. Iku wong lanang. Nek wong wedok kan mung ketok welase. Ketok lemah, lembute. Tampil tok. Ning aba kasar naudzubillah, tsumma naudzubillah. Kira kandel. Deloken wong wedok nek ngruwesi kowe. Lho, nyuwun sewu ta ra? Mboten napa? Ora ana. Wong lanang dikruwesi sanger meneng. Wong karang dibanting kaya ngeblak. Itu anggar menang guyang. Dan itu menunjukkan bahwasanya wong lanang itu lembut. Maka lembutmu pakailah untuk memahamkan dia dengan kelembutanmu. Orang lembut tampilanmu loh, hatimu. Nah, kadang wong lanang kedisian ego otaknya, nung cangkeme ndruwewe. Kowe tunggale wedokan goblok teko cangkemmu ndruwewe, meneng ra iso kowe. Lanangan rakno sing main blas. Paling ganteng nganyen mukandar tok. Lah buktine bojo ping 4, raimu ping pira? Karo Sahli sing Sahli ping 5. Ora keren, liyane ora ganteng anu kira aja ngandel. Mamlo ganteng dirimu. Wis ngono penyanyi. Wala yatafakkaru fil maut. Orang-orang yang terlena adalah muammilud dunya, ngene pokoke dunya tok. Nyuwun sewu lho tak baleni, bukan tidak boleh.
Tapi wal mautu, kematian selalu mengancammu. Wala yatafakkaru, dan kita nggak pernah berpikir tentang itu. Nek ngene iki aku pas tek lek malaikat jabut terus piye? Piye nek bertanya ke belakang. Aku wis diamal apa ya? Aku duwe aset apa sing iso dimanfaatkan untuk publik, sing aset itu jelas manfaat apa ya? Anakku wis tak tinggali amal apa sing iso mbahagiakno aku setiap saat dan setiap waktu. Pendidikan apa yang sudah saya tanam? Ini pertanyaan sing kudu terus sok pikir. Supaya apa? Dunia tetap digayuh, ning akhiratmu tidak dilupakan. Ini yang penting. Nah, jenengan kok dia anak ngaji bareng aja wedi. Kula sering ngomong dia anak ngaji aja wedi biaya. Wong kadang wedi biaya. Kula sering ngomong, wong akale kok durak waras. Anak kula niku ngajeng kula ngajekno tapi biayane kathah, kowe goblok murah umum. Matematikamu ternyata gendeng. Ning omah ya esuk nyangoni. Awan neh njaluk duit. Sore meneh njaluk duit, bengi kadang isih njaluk duit. Iku bayangno. Ning omah berapa tahun nek akeh biayane kula tapuki cangkemmu. Ning padha dijatah, esuk njaluk duit karo sapa? Ora ana njaluki duit wong dipas. Misal kos ning kono ya kose sekian, ndedit jajan ndek mbek mikir, sak gobloke ning ngono mikir, duit karek semene mosok ape tak losno. Kok akhirnya dia pecah kali. Kok muni mboten gak ada duit kula ajeng kula seleh nang lembaga pendidik. Waduh duh. Akalmu ternyata ora waras. Akeh nang omah. Jarang nang pondok kok dibebaskan untuk pegang handphone jarang. Ono tapi pendak berapa bulan ketika free. Lah nang omah njaluk pulsa terus. Iku rumangsamu ora biaya. Nang pondok ameh nyileh motor tuku bensin montore sapa? Nek nang omah nganggurino wengi sak karepe dhewe kuwi ora biaya. Ya kok ijik muni larang ning pondok, larang ning lembaga pendidikan. Akalmu jan ora waras. Iki tak dudaya ora warasmu. Ngene asline seruni sing ngiseni ora wong kuwi, tapi dapurmu. Krungu. Sing waras kowe po? Angger makmik ra tanggung jawab. Wis mantep to? Nah, Quran itu sebaiknya ora keseluruhan. Lihat tafaqahu, ada keluar dari sebagian kampung itu lihat tafaqahu. Dia belajar tentang keilmuan keagamaan. Liyung diru qaumahum, supaya ketika kelak dia pulang dari pondok, dari lembaga pendidikan agama, dia iso ngei ilmu yang beda dari ilmu-ilmu yang lain. Untuk mewarnai kehidupan ya ono bersosial ben tetep di atas pol berketuhanan. Ini lengkap urip engko. Nek mboten ngoten mboten lengkap. Pun, ora usah akeh-akeh. Aku masake kadung iki mau inden. Ridi, kono ya. Kono. Wis inden. Perkara roh tato bunga mawar. Aku langsung tidak kuat. Aku terus inden. Engko tak parani karo kaji aku. Aku serti nduk kene. Wong janjian wingi. Mangke mampir pungkruk siap. Lah petinggine kene kok sing gratis sih. Petinggi sing kan untuk gratisan mbek aku. Lho ono lene kok bingung. Donya iku duwe len. Lah itu namanya berpolitik. Wong ngerti ya politik. Donya aja ora berpolitik, ngerti politik. Neng politik yang benar. Ha iya. Ya kudu lho. Aja nang kiai nek selera ngono, ya selera apapun dihormati. Wong dapure mung kepengin roh tato bunga mawar kok ora oleh. Wong kiai juga manu. Oh, batinmu ora oleh apa kok pek dhewe. Dumeh padha lurahe nang kowe mangkat wong loro. Ha kok sik guri. Mung liyane ya gelem kok. Astagfirullah karo cocok. Astagfirullah apa? Engko nek sing melu daftar. Ya blawar kacang duwi sik. Aku diuji tilambemu mbek bojomu ta merek arek kowe. Ha iya. Merek dijur boyokmu ta ya. Nek wong wedok ya kaya kowe, tukang pijet e.
Wong wedok niku aja salah baca. Perkara sing lanang entuk WA. Anu Pak pikang, sing wedok, ayo kowe entuk pikang kok ndi? Lah anjen pasiene sing lara. Terus wong wedok langsung ngemprul-ngemprul. Anjen tukang pijit kan resikone kan gerayak-gerayak. Jadi kabar bayi biar. Mun monggo Fatihah kagem tiyang sepah kita sedaya masing-masing diniati kaya ngati muga-muga beliau sing sugeng sing pun sedo tetep kita mintakan maaf. Kita jalukaken kawelasan mbek Gusti Allah. Hingga kita karo wong tuwa entuk ridho dan disestatusi Gusti Allah wong sing mampu bersyukur atas jasa-jasa orang tua, akhirnya nek syukur untuk tambah nikmat. Baik nikmat dunyawiyah maupun ukhrawiyah sebab nderekno Gusti Allah. Warhamhum kama rabbawna shighara lana walahumul fatihah billah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin.